Ampun, ampun. Apa kudunena supaya kita suka yang kenen daya? Utang pirang-pirang sampai rabi digadeng nang luar. Anak di pondok nani mertua, setoran pada nagi. Karena mikiri demenan, mikiri senep, mikiri cinta, mikiri demenan. Acelok pikiran ning soal demenan, mending hiburan senep ning badan. Senggol kangge tuan rumah, mamai Marcelino, mimi Marcelino. Yen terus mikiri demenan kang siji, susah ningati angel diobati. Nasib, nasib. Arwis kayang kenan kita kudu ngomong apa ya? Senggol kanggo wong sudu mampir kabeh bae. Sing lagi mirengake. Wabil khusus kangge rekan-rekan seniman Sriwati, kangge wong Indramayu lan sekitar. Yen wong wadon ngupai janji, aja dianggap iku pasti. Tapi yen lagi temen lanang sece, lalen baru lanang sitone. Aku sing putus asa gara-gara cinta, mending hiburan seneng badan. Senggol spesial kangge sing wonten teng sedu mampir, terutama kangge mamai Marcelino, tuan rumah mine Marcelino. Singar perkus lagu kagiyang asik joss. Yen wong wadon ngupai janji, aja diangke iku pasti. Tapi yen lagi kekebalanan sejen, lalen karo lanang sing bengi. Aja lo pikiran ning soal dunia, penting hiburan seneng ning badan. Masih bareng channel WFK. Yang terus mikiri demenan kang siji, susah ningati angel diobati. Bareng channel Weta Audio. Makasih.